Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Maha suci Allah, kang kraton iku ana ngarsane Allah, iku muarsani samubarang. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Kang gawe pati lan urip kang nyoba marang sira, kabeh endi kang lakune luwih becik, Allah iku maha mulya sertane ngapura. Alladzi khalaqa sab'a samawatin tibaqan ma tara fi khalqi ar-rahmani min tafawut farji'il basyara hal tara min futur. Kang anitah ake langit pitu podo, sira ora andeleng ana bedane ana ing sejerone titahe ingkang maha murah, lan deleng maneh apa sira bisa weruh ana kang kesah. Tum maruhi'il basyara karataini yang qulibu ilaika al-basyaru khasilan yang banjur andeleng meneh mesti pandeng lengiro hambalik panjang ora bisa nemu cacate kegawaianing pangeran. Walaqad zayyanna samaa'a ad-dunya bimasabiha wa ja'alnaha rujuman li syayatin wa a'tadna lahum 'adzab as-sa'ir. Ingsun ngrenggo langit dunya utawa langit kang ngisor dhewe kelawan lintang pirang-pirang, lintang mang ingsun anggep alam hambalangi para setan. Dine setan mang padha ingsun ancam ing siksa neraka sa'ir. Walillazina kafaru bi rabbihim 'adzabu jahannam wa bi'sal mashir. Sarupane wong sing maibro Allah pangerane padha dipatrapi siksa neraka jahanam. Allah temen kawusanan sang mengkono. Iza ulku fiha sami'u laha syahiqan wa yatafur. Nalikane wong kafir padha dicemplungake ing neraka, panjerite krungu neraka mang umbuk mumpal-mumpal. Takadu tamayyazu minal ghaiz kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nabiyyun. Saben muringe neraka wong kafir meh merotoli, saben ana wong kafir segolongan dicemplungake neraka. Ditakoni dening malaikat, apa cilen ora ana juru kepeling sing makoni kae? Qalu bala qad ja'ana nadhiru fakadzabna
rasule. Banjur kaya apa para umat nang pada insyaq turuni siksa. Awalam ya roh ila khairi kaumuhum sawfatin wa yakabbilan mayum sikuhun apa dheweke wong kafir ora ngendeleng manuk kang sedhela negarake suwiwi lan ngingkup ake kang rumangsa manuk ora nganti tiba ora ana meneh kecoba mung Allah kang maha murah sak temene Allah iku mirsani sedaya kemawon amman hadallazi huwa jundul lakum yang surukum bisa nulungi bisa murungake susane Allah kang bisa nulungi dudu pangeran kang maha murah panemumu si kafir iku tetelo kegemblaran amman hadzal ladzi yarzuqukum in amsaka rizqah bal laju fi udhuwi wa nufur menawa Allah ora keparing-paring rezeki apa prahala bisa menehi rezeki marang sira dheweke malah saya tambah anggone gumedhe lan masar apa mayamshi mukhiban ala wajhihi iku apa luweh weruh ing dalan bener mung kuli wong kang ora wuto kang anggone mlaku cecet qul huwallazi ansha'akum wa ja'ala lakumus sama'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun Muhammad dawuh Allah iku kang agawe awakira sarta maringi pangrungu lan pandeleng apa dene pikiran awake dene kang nujuake panuwun mung sithik Qul huwallazi zara'akum fil ardi wa ilaihi tuhsyarun Muhammad dawuh Allah kang gawe awak ira serta paring panggonan ana ing bumi ing tembe sira padha dikelumpukake marang ngersane Allah wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin wong kafir padha matur menawi pangandika panjenengan punika sayap tas pinggir penopo kelampahan ikan manungsa dipun kelempahan puniko kul innamal ilmu indawahi wa innama ana nadirum mubin Muhammad kiamat iku mung Allah piyambak kang pirsa mangsane aku iki mung ngeling ake wae falam maro au zulfata si atujuhul ladina kafaru wa qila hadha
bareng manungsa padha andeleng siksa wis kedah. Wong kafir padha pucet raine, banjur padha didhawuhi, siksa iki kang padha sira paido piye. Qul ara'aitum in ahlakani Allahu wa man ma'a ar-rahmana faman yujiru al-kafirin faman yujiru al-kafirin min 'adzabin alim. Muhammad dawuh, apa sira padha mawas menawa Allah bakang lebur aku serta kang anyertani aku, malah panjenengane pakal kagungan welas marang aku. Banjur sapa sing bakal ngayomi para wong kafir saka siksa kang larani? Qul huwar rahmanu amanna bihi wa alaihi tawakkal. فَسَتَعْلَمُونَ مَنْ هُوَ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ. Sira dawuh maneh, Allah iku pangeran kang maha murah. Aku percaya lan ngoyong nyumandhakaken kamu barang dening Allah. Ing tembe bakal padha weruh wong kesasar kang terang. Qul ara'aitum in asbaha ma'ukum ghawran faman yatikum bima'in. Sira dawuh meneh, menawa banyu iki asat kabeh, piye panemumu? Sopo kang nekake banyu iki marang sira? Sadaqallahul Azim. Maha leres Allah kang maha agung saking sedaya pangendikanipun.